Dek Serintil. Ayo. Tel Serintil. Ayo. Wah. Suwi meneh jane nyapa to? Dek Serintil, ayo. Hah? Ya ampun. Dek Serintil, sampe nyapa? Timang jane lek nyekeki gek piye to, Til? Mungkrung. Landi kok ora metu? Hah? Lah, wis metu to. Lah yo, iki jane menungso apa ula, Wong mangan iso ora mok pamah dhisik lho.